Karepe piye? Lho, sermu piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe ngunek-unekke? Kula ora ngunek-unekke, mung ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ha mbok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo githoke. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki meng kere getibal 27 wong elek nyolong mripat. Mung batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali Bagong nek iso nglangkai kuwandane Petruk. Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramaan. Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane. Cocoke kowe, kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Sayo mulih wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora nggong, aku ora ana masalah ora Baladewa. Apa? Aku ora ana masalah ora Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang. Kowe iso nglangkai bathange Petruk. Kan ora muni bathangku. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe. Ya. Bendo. Kita jileke bakul degane ya sak karepmu. Kurang gayeng ketok Gong. Wis iki wae gayeng ya. Gawane. Karo titip Gong. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglabi bapak. Ya. Al-Fatihah Pujuk Ki Seno Nugroho. Bismillah. Kowe mau guneman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wau akeh banget lek kula omongke. Gong ora cengengesan kuwi digelandang Nenggala modar kowe. Ya kene Satra aku iki nek dinesoni wong ora iso wangsulan e. Lho. Ngene to. Ngene to diwangsuli kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Ah mbok diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mung gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Lah kok gawe masalah? Ha senenge. Ndak sepi kahanane. Aku iki nek ora tak gawe masalah iki gawe Satra. Ya. Tenang wae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petruk sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gak wangsul. Ya Gusti alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten adi kula Bagong sinun. Bagong niku lare ndugal kewarisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong niku nek digagas marai mangkel, marai nesu pun mboten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho Bagong rasane mengke Prabu Ndorowati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali ngunake Prabu Ndorowati. Kuwi dadi murkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adhiku Ndorowati diunah-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah le ngrembug kono. Aku wis pet-petan ya, Tru. Ah ngopo mergane? Ha iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe njupuk nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku iki mbok nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Wis ayem ora ayem. Wis nguneke aku wong edan. Mau aku teko dunake ora tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dongkulmu mlocot kuwi. Sing arep wani Rusinun Mandura sapa? Aku wae kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulih. Iki piye to Gong? Wae nek ora wani alah dene, Truk. Waneni. Nek Gusti Prabu Prabu Baladewa muntah, aku sing nandangi, sisan gawe ngarep kene. Kene, aku dadak kowe ngomong. Nek wani ge wani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu. Saiki endi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe, Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu iki piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu iki piye? Kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe ngunek-unekke? Kula ora ngunek-unekke, mung ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ha mbok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo githoke. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki meng kere gedibal 27 wong elek nyolong mripat. Mung batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong, gong. Ngapa? Kowe iki ngopo menteteng barang iki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho truk iki. Iki sing dunekke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tilaki tak gawake intip. Men bapak iki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol, kon ngundang ambeien. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng tro, nek ora wani metu sana. Kono metu sing aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja sewiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibal 27 wong elek nyolong mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedibal 27 wong elek nyolong mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kowe ning KTP iki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif kok takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya, Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru, Bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol. Kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nek ngene omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak, ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok sewenang-wenang karo aku ki maksudmu piye to? Kok kowe sewenang-wenang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis iso ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sapenakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek ngentoke swara 40, kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya mung mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes, nyes, nyes. Jijik kok ora. Aku mung nagih Baladewa. Kene iki tak cor, kene iki tak aspal. Wah, kowe iki nek arep magang janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dumeh sampean duwe derajat pangkat, dumeh sampean duwe kelungguhan, kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula, kowe tak demo jengkelang kowe bol. Akon piye? Ngamarta iki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darma Kusuma mula tak jak salaman. Kuwi ora nesu, mergo dheke ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dheke tukang ngomong aku, dheke sing ngayomi aku, dheke sing ngesui karo aku. Aku juragane. Ah, ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun ya? SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar, ayo gurune mureng-mureng. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono tok. Biar kurang ajar kuwi. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo mawang sulan. Jane sampean ngejan apa? Wah, panuswaning jajalan. Kowe saya ngino Maranata Mandru Prabu Baladewa. Saya ngias Maranata Mandru Prabu Baladewa, Petruk. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara nawa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadedaning Baladewa wenang boyong pustaka jamus manjiman Mansada. Piye kuwi le omong kuwi? Ala coba dicele. Mbok alon-alon wektune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadedaning Baladewa? Wenang boyong pustaka jamus meyang jimat Limasada. Tru. Aku ditantang e, Tru. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ah ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso nggawe bali Bagong nek iso nglangkai kuwandane Petruk. Ayo walarisan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak ming tetengok. Nah Petruk niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petruk. Dheke jajan ya kula ming turan. Malah tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo. Ning gandeng niki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petruk wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petruk niku kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Ha, itu baru jos. Bagong, nun, ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nendi papane wong neter kadigdayan? Lho, sampean krungu to kula rasane? Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wajake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petruk mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. Nek kowe mungsuh aku ora imbang, wah aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbuh. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasah larang-larang wong edan. Gene guyu. Nek kowe mungsuh aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, Pak Babit nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya, terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Kula mati. Iya, terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho, mungsuh kok kon nguripke iki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ora gelem urip. Wis rasah wae. Malah rugi. Tiwas mungsuhe mempeng kene ora urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petruk. Sinuwun Mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal Jawi. Ngelekke kalih Petruk aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya iya Bagong aja kaya bocah cilik. Pun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong. Sareng bareng bareng. Piye, Den? Iya. Piye, Gus? Iya. Ndara? Iya iya. Piye, Den? Iya Bagong, iya. Kapan kae? Kapan? Mboten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petruk nesu. Lemarine dibuang njaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kok Petruk sapurae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Ngangge wong kula penging ane sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madhang nek menging. Iya, iya, nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya, iya sing ati-ati. Ana nggih. Iya, iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Iya, iya sing ati-ati. Barang iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petruk janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bola-bali kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong nun Ratu Siniwaka ora nggawa dhuwit. Waduh. Sampeyan ya ora? Ora. Walah, tipis kabeh. Ora duwe. Alah, ro ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Rong, petak dasmu. Mboten, mboten. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Walah, kowe kali seba ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo 300 ora? Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah Ki Lurah. Kene tak silihi. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Kresna. Oh inggih. Ngestakaken dawuh. Wong edan, batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang rak ya isin to Werkudara. Kresna kok utang Andakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isin njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika wis rasa ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arep batur ning aku duwe kedudukan. Inggih. Njaluk dhite. Lho lho lho. Namung wonten 50. Terus kene 50 ora masalah, sing penting lemu dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Werkudara. Oh inggih ngestakaken dawuh. Wah, gecek ndase tenan. Buang perkara tenan. Yayi, kula wonten paring ngadhawuh. Klilanana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ingkang atos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten nelampan menapa-menapa. Werkudara. Nggih. Ewahaya ing pambudi. Kepiye munggo penemuning Siadi? Apa bakal ndak caosake marang Koko Prabu, apa bakal ndak paringake marang Petruk? Barep kakangku. Werkudara piye? Aku percaya marang kabijaksananmu. Bakal mbok paringake sapa? Aku percaya kabeh wis nganggo petung. Dimas, nanging saora-orane si Adi Matura kudu apa dhisik ingkang ndak tindakake? Koko Prabu, kula aturi manjing sanggar pamelengan sasana panembah. Gandeng menika sampun wanci bedhug. Kula aturi nindakaken panembah ing wanci bedhug tengangipun sasampun menika ngagengaken asmanipun Gusti Wungsal wangsul marambah makaping-kaping satemah samangke pikantuk tirta wening penggalih paduka saengga saged mutusaken badhe kaparingaken dhateng sinten pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Yayi Arjuna, ya pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kang mangkono Werkudara budalna kang padha seba. Ingsun kundur ngedaton. Ya, istake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryasena. Purna gatining paranggilan. Salo-salo kundur daton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gamparan gading. Kadheraken sangganing peromban cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Palukon lakuning lekaso kita linuting kidung kadung kadereng amomong memangun manah rahayu. Oh, mulih yo le yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mungsuh awake dhewe iki ora baen-baen. Nek sing nantang karo Petruk mau Sinuwun Mandura, ning bareng aku ngematke Sinuwun Mandura metu pagelaran jaba ora pangling. Lah kok Sinuwun Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh para putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa lho, Gong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin, ning nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, heeh. Ngono wae piye? Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye, Tru? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak lek arep bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sowane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing didadi jangka dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih, kowe matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong Pandhawa, ora iso mboyong pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak ming mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bungah kuwi ora ngerti, Tru. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak ming niteni nang ati, Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iki. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe ming anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngawa. Haning kae iki pepundhenku. Wis ora usah ngurus pepunden. Nek pancen anak-anak Pandhawa arep mbelani karo Baladewa, rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Aku mungsuh Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, ha pendem. Wis kok le mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipitung dadi telu, mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Labo bebener, labo wong tuwa, labo agama, labo negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadhang swarga. Kowe nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Lebokke swarga tanpa mampir nang neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati madya, nek mati madya ki Arjadratasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati telu. Lho, apa ora glerek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Ah, piye ora glerek? Ah ora, Gong. Awar bali wae. Aku ora penak nek mungsuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku mungsuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujude. Aku lu wong mati mbangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang, Tru. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakale ndek rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati-mati yo. Lho, aku kowe, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kowe ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora sawedi, aku gandeng nek omong ting pletot. Heeh. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus, engko nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, ah sikate. Ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kowe iki edan kowe iki traininge sapa e? Mbah mau semampir nang dol desa ana iki tak saut e, Tru. Ngene iki rak trampil nek kerengan. Oh iya, iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane kabeh. Ya, oke. Neng neng kene lho. Heeh, heeh. Antasena. Iya, Truk. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya. Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap pendha sekecap mangsuli pengendikaning Siwa Mandura. Leres. Mula kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabating para punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo punden Mandura. Petruk, mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Gong, gong, ayo gong. Sik wetengku lara, Petruk. Wetenge lara. Aduh. Kenapa ta iki mau? Waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni. Ja omong-omongan sik, Truk. Diulur wektune engko nek mari sikate, Truk. Oh iya, iya. Ning tenan lho. Ah iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Truk? Waduh tak jagake. Jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja mung nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye, kanane piye, awal mulane piye, niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampean ora iso nampa napa sing tok nglandhake sampean ming bela karo Sinuwun Prabu Mandura, sampean niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku sowan teng negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk, syarate Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat Klimasada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darma Kusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk ning Mandrawati. Lho, sebabe napa? Ndrawati ketaman pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Ya nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pun selak sak piturute. Ngandhake nek Ndrawati ora ketaman pegebluk, Ndrawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku gedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndrawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku kula pikir bener. Wah, ning Sinuwun Mandura wis ora sronta. Petruk kantong bolong Bagong ketibal 27 pengelok celok mripat. Mung kere, mung batur. Wani marang Kyai Prabu Kresna. Bagong mboten wantun wangsulan, terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran nyuwun. Sedaya niku iso dirembak, iso digawe apik, digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu, kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo cengele. Mangriye. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa, kula lakoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh nang alam padang niku mergo Semar sing mijekke ro Bak Simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunake ngoten niku kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlaku-nekke Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Unah-unuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku merga kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Ora nek pancen lakone ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Ha kene panjenengan iso menggalih. Rada penak wetengku, Truk. Mari, Gong. Mari. Tak nggo ngentut maktus ilang angine. Wis waras, waras piye? Sikat saiki. Wis wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, ya wis pokoke siap terus mergane ora mung iki. Ndoro Garukaca, Ndoro Antarja kok bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ha, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora sida nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu? Lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora mung aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren iki, Truk. Migreno ngene tak pacul sirahmu men modar sisan ngene. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora. Ora sembodole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah treh modar. Wong diajar kok ora males. Mergo ngenggonono kowe batur, kowe bekti karo Bendara. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Wih lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune iso nambani wong loro nggo nguripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kon netel wae. Sing didedel sungute kuwi. Dedel dengkul matos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi, tak kira nek templekane. Ora templekan, Bagong. Nggih pun, nggih pun. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weling, aja dikapak-kapake, aja males. Sakarepmu nggonmu medeni Kakang Garukaca. Nek kowe diajar aja males. Siap. Tenan ya, Truk. Oke, oke, pun kula lakoni, kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke mung ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi e. Le nyeluk piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3, engko aku jedul. Gong, paham, paham. Ngono ya? Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Ming jajal kok, Mas. Wong edian ora. Wah ya dijajal ya, Truk. Ha iya. Kok tiwas di ngonok-ngonokke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis diweling kon ngonokke ping 3. Di ngonokke ping 3 ra metu ayo ming kesel tok, ha ta? Ha iya, dengkulmu amoh ora. Tengok mburi kene. Nek Ndara Garukaca Ndara Antarja tekan kene, tata-tata gong. Heeh. Pakaryanmu kowe, nek kowe dipolok, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke, diuripke. Wis aku tak nang mburi, aku penonton saiki. Penonton piye engko nek Ndara Garukaca ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ora entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 Ndara Antarja metu. Ya. Tenan yo, Le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya. Kata dian Gatotkaca tinon tinon mapakarka suta tekabira Kresna. Oh, bekti kula Ndara. Ya tak tampa. Gus, bekti kula Den. Ya Bagong tak tampa. Nesu tenan iki. Nesu tenan iki. Mandeng kowe tanpa kedhep. Tata-tata lho, Truk. Ya. Wis siap-siap lho, Gong, gedruk lemah ping 4, ping 3. Andang lali ora. Ping 3. Heeh. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe, Den? Ya, Truk. Nun. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Wangsul ana pitakonku. Oh nggih mesti kula wangsuli wong kula namung ngabdi. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Nun? Kowe wani karo Siwa Mandura? Mangirimi, Den. Wani kula menika dasaripun rasa kakean gunem tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo wani karo punden Pandhawa, wani karo anak-anak Pandhawa. Petruk, aku ora sudi dibatur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga mesti wae aku mentolo karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano kene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirangke pepunden Pandhawa. Tak pancat pundakmu, tak untir gulumu, tak gembol dasmu Petruk. Jedul saka njeron bumi. Ndara Antarja. Iya, Bagong. Enten napa kok pasuryane abrit? Baru ngunjuk anggur napa? Ora. Lah kok abrit pasuryane? Aku goleki Petruk. Nun, goleki Petruk. Oh, Petruk iki ngeyel kok kandhane. Truk, sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku ki nutupono. Aku ora ana, aku tok slametke. Tok aku ben leren. Lah ora ngono. Ya. Bairono, Bairono. Petruk ora ana, anu mboten nonton. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petruk ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Truk, krungu e, Truk. Ora tak cuwek matamu wis wis. Kono Bairono, omong nek kuwi mau swara radio. Oh iya. Niki wau radio. Gelombang FM. Gelombang FM, gelombang FM Bagong. Nun. Bagong ndi? Eh kok Bagong Petruk ndi? Truk. Ye, sing goleki kowe ta. Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Truk? Ah iya. Ha ta, Truk? Ora seru-seru. Ha ta, Truk? Lali ya aku. Madosi Petruk. Iya. Terus ajeng manapake? Petruk arep tak ajar. Lho. Petruk niku wis lulus e. Lho. Kok arep dibelajari? Tak ajar tak tutuki sirahe. Bumi goncang-gancing langit kelap-kelap. Ah, biar lintang kang kumedhap. Titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir, ilir-ilir. Ngapa kowe guyu Antarja? Wong ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok isih iso banyol. Ah karang Bagong dawuhane banyol e. Hah? Karepmu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petruk, terus aku ya arep tok katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo? Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, ha. Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong kaya niki malah mumet siraku. Ngombe obat. Kuwatir. Aku nggawa apa? Peli kita. Hus. Bel kita. Ah, bel kita iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe piye? Ora. Apa aku goleki Petruk? Petruk pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petruk takon ngaso. Aduh. Petruk wis mulih. Ngaso apa mulih? Mulih. Mulih apa ngaso? Ngaso. Molak-malik ora. Korene Petruk, ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Ha wis genah aku malang kene kok. Anggape aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo sing tak dene apamu, Jo? Ora minggat, ora ngerti kridane Antarja, sembur mlonyo awakmu. Wis aku sik, sabar. Sabar, wah bahaya iki. Nek ora jaga jarak semene ora cuh ngono kena aku mlonyo tenan cilaka aku. Ngopo mundur? Ayo ndelok jarak, kowe nek ngidoni aku tenan aku iso mlonyo tenan kowe putu ula e. Aku mung wong biasa e. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku, aku tetep kudu mbelani Petruk. Yen ngono kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Maju mrene. Katon ora idu? Ora. Gak aku nek idu, aku gelem maju ning ora idu. Ya ora. Nek idu gal aku, ora. Kuwi nek idu adoh banget. Aku nek idu mak ngono dak. Arep ngopo kowe? Jo. Opo? Kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Ah, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanto. Kok bandem rek ngapae, Truk? Hah? Hah? Ora no. Ismaya. Hah? Ismaya. Ismanto apa Ismaya? Ismaya. Nggo kuwalat lho. Bapak ki Titisane Sang Hyang Ismaya. Kuwi kakangane Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen, goblok banget kuwi. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ngono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono. Oh iya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau mbok. Bapak iki munduk menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Dadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak didhe ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja? Yen anake kaya Gareng Petruk Bagong iki, iki ya dikeki aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak Gareng Petruk Bagong kowe tak weni aji-aji iki, aji-aji iki ampuh kegila-gila. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu nggunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani kakangku Petruk karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane iki kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak tokke. Tak tokke, Jo. Ayo kaketokno. Rekoso le nguwali talenan iki lho, Jo. Sing arep totoke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petruk ki arep semangkean apa-apa dibandem, apa dibandem. Waduh, ngenengi bakul es. Mudar. Ngenengi gelase ora. Hah? Dadi nek aku gelem ngatek aji Jaya Kawijayan ki nek meng kowe. Cil. Tanganku iki sawangen, Jo. Tanganku iki sawangen. Ki telapakku ki nek saya abang, saya abang. Kowe sing ngeyel tak dumukke ning dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja tundang Bagong. Wela. Ora wedi kowe, Gugu karepe dhewe. Sawangan iki telapan. Iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tanganku iki tak acungke ngene iki abang, nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba wae piye? Njajal wae piye? Oh, kuwi rungono, keprake wis banter banget kuwi, Jo. Rungono. Iki nek nganti tak dumukke nang dadamu, Aji Sasra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanto. Ora jugruk dadamu aja tundang Bagong keparat kowe. Ujar. Piye, Gong? Wah, meh putus asa aku. Kok putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku wis saya wedi, saya wedi, saya wedi. To kapake to le tak apusi. Tak apusi piye? Aku anake Semar, Semar iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Dieling-eling to? Oh, tanggaku Ismanto arep tak kon lunga kok. Meng kelingan terus e. Ismaya, Ismaya, kuwi maringi adi-adi karo Bagong. Wis sawangen iki. Ngopo ngono kuwi? Dada, dada dengkulmu kuwi. Telapakanku iki sawangen Antarja. Nek nganti iki abang, iki tak tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Waduh. Apa iya? Weh, kowe iki ora percaya, Tru. Telapakan siji iki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Heeh. Pek jugruk kabeh. Gunung kok suarane mak pek. Aku wis tak tes terus. Wah iya to. Loro. Tak tamani telapakanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan ya ora. Kowe ngrungokke tenanan kok. Antarja saya pucet terus nyemplung anu ngeleng ya, Truk. Heeh. Tak uyuhane aja. Men kaya jangkrik ora mungkin kaya jangkrik kok. Rampung. Urung e, Gong. Ngopo? Ayo sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ngono kok. Udu. Sing ngarepe kok. Oh, Patih Mandura. Heeh. Sapa? Praoto. Pragota, Pragota. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Truk. Nah nyekel awake dhewe diajar wong loro, diajar wong loro le. Mangkahangro sesumbar linu bumi kunjing kumaluduk kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Oh. Oh. Waduh, lagu. Nampa dawuhing Sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kon nyekel ponoka. Aku kok malah geli dhewe. Patih kok kon nyekel ponokawan. Petruk. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ayo lho, jilih mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok. Aduh, Bagong nganggo training abang. Wile nyolong ngendi kuwi? Wah, lah arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Ha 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 ha. Wah, mrese cengenges bandem batako raimu. Waduh, digertak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Waduh. Petruk inggih. Meneng. Patih kok kakak. Mbaya meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir, ayo. Arep guyu meneh kakak. Kang gresing. Wah, tapuk tenan. Ndara Pragota, ya. Tindak mriki dawuh Sinuwun Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Ah, aku ora ngerti. Lumbute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to nek guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyin. Nek pun dijagal ajeng mang bodho ajeng mbleh sak karep sampean. Mergo Petruk niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tak wedeni apa? Wah, cencang jenggot kroncak-kroncak ya. Yang lunging kadung mabung. Truk. Ora cukup tangane. Wonten timbalan. Kowe tak utus supaya nyekel Petruk karo Bakul, aku malah mundur. Piye kabare? Nyuwun pangapunten. Najan namung drajating Panakawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kaliyan Petruk kantong bolong kula sumanggaken sinuwun. Wah, gugu karepe dhewe. Manusmaning jajaran iblis lanat. Petruk kantong bolong, kowe ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ora minggat tak glandang nenggala jeblok wetengmu barat. Mlayu modar tenan aku. Sinuwun Mandura duka yayasinipe. Petruk kantong bolong ora minggat. Saka negara Ngamarta glandang nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kae ora pangling Kyai Nenggala. Mlayu sipat kuping. Wis mbuh bakul apa-apa tabraki kabeh. Iki nek ora mulih ning nggone bapak, Pak, ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken ndak. Bagong. Aduh. Aku kok ya lali nek nggawa adhiku to ya. Lha ku mlayu banter banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok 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 kok. Mati le. Kowe le balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa Nenggala. Iki Bagong barang melu slira-slire nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Lho, Gong, eh? Slamet kowe. Aku ngojek e. Wah. Ngojek, ah, kowe asem kowe. Aku sogah melu tron acarane ngono kuwi. Kowe iki nek ngejak wong ki kelingan, ora micaki. Sinuwun Mandura, Petra ora minggat klepat, aku bingung aku. Prabu Baladewa saya cedak. Ana tukang ojek langsung tak cengklak. Lari, Mas. Kono ya langsung gas. Weng. Aku ningok ngiwanengan kok rindhik banget iki. Bul montore Yamaha 75. Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho, Ndara Baladewa nyelip ojekmu. Ah, aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Lakunan sune nek ngejak wong ki kelingan truk. Ya ora yo ngapura karang yo. Wis yo mulih yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapak nek ora entuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggawa Nenggala, kowe wedi. Ha mestine wedi, Nenggala ki pusaka kadewatan, pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka kareping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersane sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau diceritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kiai diceritani ta ora? Apapun sing dumadi nang donya iki eneng dayane apa wae kuwi saka kersane sing kuwasa, saka kersane sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semono, entuk firman saka Gusti Allah, Musa, tongkat kuwi sabetno Laut Merah, disabetke dadi belah. Kuwi merga saka kersane sing gawe urip. Iso lho truk Nenggala kae, kowe maju metuki Nenggala terus Gusti sing akarya jagat Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramakan, Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane, cocoke kowe, kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulih wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora nggong, aku ora ana masalah ora Baladewa. Apa? Aku ora ana masalah ora Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang. Kowe iso nglangkahi bathange Petruk, kan ora muni bathangku. Ha ta? Lah aku kan ora nantang. Aku kan om mlayu. Kok sagoh? Iya ya. Ha iya. Aku kan ora ana masalah. Sing ana masalah kowe. Kejaba nek Baladewa sumbar. Bagong ora bali. Jojoh Nenggala, ora mlayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku piye? Aku tak ngono. Nyok jojoh Nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petruk kok. Petruk iki apa aku? Aku. Kene. Ana tandange. Engko nek Gusti wis njabut ampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya karo omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi engko nek aku ketaman mati tenan, kowe seneng-seneng. Truk, kowe iki kakangku kok aku seneng-seneng ki nalare piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku njaluk kowe aja mundur. Isin aku nek kowe mundur. Oke. Wis tak lakonane, mati ya men. Ha ngono. Wong kowe urip ya mung doyak-oyak bang plecit kok. Ha iya. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Sedina pirang-pirang ewu mung nggo mbayari. Aku iki ciduk kowe kredit. Angger-anggeran didit ya wis men. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe. Ya. Bendo. Kita jileke bakul degane ya sak karepmu. Kurang gayeng ketok Gong. Wis iki wae gayeng ya. Gawane. Karo titip Gong. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglambi bapak. Ya. Karo anakku sing barep kae wis arep lulus sekolah, sesuk nek butuh ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing neng samping omah kae dolen sisan, Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Lha pokoke sapa sing gelem nuku tuku. Oh iya. Lho kae kan ra ana bane mung ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jenenge iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dobane ya, Gong. Heeh. Kowe ya sok nilai to? Heeh. Berarti nek esuk kae sok nang kandang pitik kae nilai ndok to? Ha iya. Duleki keok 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 arep ngendhok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu. Heeh. Dulekane ya. Oh, ning aja nggo jempol. Mati pitike. Nggo jenthik sing pas. Keok ngono. Nek nggo jempol keok. Modar, ndoke ra iso metu. Ya. Wis tak mangkat, Gong. Sik. Anak wis tak titipke. Heeh. Omah titipke sisan. Terus liyane wis. Sik, Truk, karo tak goleki orang-orang ketok tiba ning pangkonku. Medeni. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir wena-wena. Ya. Sapa sing urung? Wis kabeh kok. Dieling-eling. Sapa? Bojomu? Titipke kowe sisan. Mbangane keliya. Rondo ki ngrekoso lho, Tru. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku asline kowe seneng suwe to kowe. Ha to. Anakmu sing barep ora anakku. Oh, setan ya ora. Mula kok rupane beda. Ae tak opek kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben ra apa-apa aku isih ketuku komanan 6 sasi kok. Cah edan ora. Amok Surawarata, Jawarata imbang yen para padha. Nggih. Lho, iki Petruk kok nggawa bendho iki kowe? Ora usah dadak kokean gunung tanpa guna. Ayo, iki Petruk kanthong bolong. Iki Nenggala iki pamunaing satu sekti. Samake gunung jugruk sekorasat. Iki Kyai Nenggala pusaka kadewanan. Wis iki tau nggo nyolong gori ping 3 ora konangan. Iki apa kuwi sing apa? Mati dening aku. Kresna sinayang mangglung mintonaken mintonaken tiwikramanira. Ong kang mitiran ing astaning asta. Jernyatanipun Petruk menika tasih panakawan paduka piyambak. Menawi ngantos wonten murinanipun Kakang Semar, sinten ingkang badhe kapitunan tan wandi namung para Pandhawa. Iki kula nyuwun pangapunten Yayi, mboten saged amambengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Lajeng kepareng paduka sakmangke kados pundi kula aturi tanggel jawab lampanipun Petruk kanthong bolong. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula, tumunten kula boyong wonten Negari Ndorowati. Mangke menawi Negari Ndorowati sampun ketingal padhang, kula badhe ngunduraken pusaka. Sasampunipun kula ngunduraken pusaka, tumunten kula badhe ngupadi wonten pundi kendhangipun Petruk menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu pangandika paduka menika saged ingkang rayu gemi. Menapa kula nate ujar lelamisan lan paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Menawi tra mekaten monggo pusaka kula aturi nampi. Nanging menawi Negari Ndorowati sampun ketingal padhang, pusaka kula aturi ngunduraken lan paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Nok ngestaken dawuh Koko Prabu. Nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho, kok njaluk pamit dhisik? Tegese siadi ora ngantipun Kakang. Koko Prabu kula aturi lenggah wonten Negari Ngamarta langkung rumiyin. Menawi kula menawi sampun mangke damel padhang Negari Ndorowati, tumunten kula ngunduraken pusaka Koko Prabu kula kanthi kondur. Ngono. Inggih. Oh iya. Pun Kakang mung kari manut. Yai tumuli pusaka laturi maringaken kula nyuwun pamit. Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Kakang sowan nang Praja Ngamarta, mesti pun Kakang nampa panembrama ingkang banget memalatsih. Nanging lah kok ora kaya sagedhagan iki. Gligaping paningal para Pandhawa kadang-kadangku kaya sajak. Semu ora percaya marang sowaning pun Kakang. Yai Aji, wonten menapa? Werkudara eneng apa, Dimas? Arjuna mara gage matura eneng apa? Koko Prabu Mandura eneng apa? Gusti Kresna. Kowe iki aja gawe bingung pun Kakang lho. Nggih, wonten menapa Prabu? Lah iki mau lagi wae kelakon-lakone. Siadi matur saking Prabu Darmakusuma yen to negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen to tinimbalan pustaka Jamus Lima Sada. Nganti pun Kakang geger karo Petro, Petro keneman nenggala kendang Amrajondang. Pusaka mbok asta. Lah kok saiki bali meneh negara Ngamarta iki karepmu piye? Oh ngaten to. Ya. Setyaki wonten timbalan. Iki tegese eneng surya kembar. Mboten ketinggal kok Prabu. Ya wis, mengko tak rembuke. Yai Aji, kula wonten paring dawuh Werkudara. Apa? Wis ora usah dadak menggalih sing werna-werna. Nadyan panyakra bawamu karawan pun Kakang, kuwi bebasan tumpuk undung nanging kabeh mau sirnakno saka lambe atining Siadi. Ya. Perangan ingkang padha lenggah ning kene ora ana ingkang tak percaya kejaba amung siji, ya kuwi kadangku panengah si Arjuna. Merga Kresna karo Janaka kuwi padha karo siji nanging dadi loro, loro nanging manunggal. Ya, Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka. Arjuna wonten maring adhawuh. Umpama pun Kakang kuwi kembang si Adisarine pun Kakang geni si Adi urupe ora bakal dipisahke dening apa wae. Mekaten Koko Prabu, wengakno permana jati. Ayo gage. Sawangan nganggo netra batin sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi aku apa dudu Janaka? Koko Prabu, mboten kinten babar pisan menawi negari Ngamarta kelebetan telik Mangendrajala ingkang dusta pustaka Jamus Kelima Sada. Koko Prabu, kados pundi lelampahan menika? Werkudara, nggih. Mireng to, Yayi? Krungu. Wis, yen Siadi krungu tegese iki dudu caping Kresna, nanging ature adimu Madukara. Yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Kelima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang memba Paranata Ndrawati ingkang keduga nyidra pustaka Jamus Kelima Sada. Werkudara. Werkudara negara kuwi nggon wutuh. Apa sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya, mongko sing tak sawang boyong wujuding pustaka Jamus Lima Sada. Wujute Kresna kakangku. Perkara kowe arep aling-aling nganggo ucape Janaka mangsa barang. Yen kowe ora iso balekke pustaka Jamus Lima Sada, aja ngaku kadang tuane Werkudara. Pikir-pikir omongane Werkudara kuwi nadang wong mloho ning bener. Sing pustaka Jamus Lima Sada aku weruh dhewe wujute Kresna. Arep kowe aling-aling nganggo jenenge Janaka. Dadak nganggo kembang lan sarine geni lan urupe ambel gedes. Sing nyolong pusaka kowe, baline ya saka kowe. Kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada. Padha karo kowe mbabar wirang Baladewa ning ngarepe kadang-kadangku Yai para Pandhawa. Aku ora sudi duwe kadang kaya kowe kuwi Kresna. Koko Prabu kados pundi? Setyaki wonten dawuh. Mung kari kowe lho. Barengipun kowe ngunek-unekke sisan ora? Mboten, Bapak Prabu. Ayo to, mumpung ana kalodhangan. Mboten, panjenengan pepundhen kula. Setyaki tungguna negara Ngamarta. Lho niki Arjuna wonten dawuh. Ayo melu pun Kakang. Pandhawa ingkang kurang tanggap marang sasmitaning Semar Badranaya. Aku ora wis matur bola-bali to, Semar kuwi samar. Semar kuwi ora iso digagapi penggalihe. Nangis ning ora sedih, guyu nanging ora bungah kuwi Semar. Nggih. Monggo Semar wis utusan Petruk merga Semar weruh yen to negara Ngamarta ana mendung bakal dadi udan. Nanging Pandhawa ora tanggap, mendung wis dadi udan. Saiki mung kari nyuwun pangapura marang karsaning Kakang Semar Badranaya. Ana Kakang Semar. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula, Pak. Bekti kula, Pak. Eya nala garing Bagong tak tampa. Enten apa, Gus? Sumengko pengawak Bodran Damar Sasi Gita anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken, kula ajeng nyadhong dawuh, Den. Kakang Semar. Malah setemene praptaku ning Karakadempel iki mung kepengin nyadhong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Bab napa? Mesti wae Kakang Semar ora kekilapan lakon ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Malah ndak kira anakmu Bagong wis matur marang Kakang Nayantaka. Wancen leres. Kula dhewe malah bingung. Lah kok dados kaya ngonten kahanan ingkang dumadi wonten praja ing Ngamarta. Mongko nyatanipun niat kula niku apik. Ning lah kok jebul wonten lakon sing kaya ngoten malah ature Bagong Petruk mungsuh sinuwun Mandura. Petruk kenging Nenggala ical dipun kedhepaken. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun panakawan Petruk. Ah, lah niku sing marai kula bingung. Sing marai ati kula ora jenak. Merga Petruk mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun kejawi saking menika pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada ical. Den iku pusakaning Pandhawa. Mongko ilange diasta dening Sinuwun Ndarawati. Mula ingkang saking menika kula nyuwun kanthi sanget perkara niki ampun padha kendelan. Awi digoleki supaya katon padhang kana negara Ngamarta. Banjur miturut Kakang Semar kepiye? Aku kudu kepiye Kakang? Sampeyan mboten sah pripun-pripun. Ning gandeng sedaya menika sami priksa, nek ingkang ngasta pustaka Jamus Lima Sada menika sampeyan, sampeyan kudu iso ngresiki jeneng sampeyan dhewe. Aja nganti kabeh padha nyengguh yen to Ratu Ndarawati menika mentala kaliyan para Pandhawa. Sranane manggoleki pustaka Jamus Lima Sada. Kejaba saka niku sampeyan ya kudu budidaya goleki Petruk. Anak kula isih urip napa pun mati? Nek isih urip teng pundi papan dununge, nek pun mati mang kukup kunarpane Petruk. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Niku mawon, Ndara. Miyat langening kalangguan aglar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot etan padhang kasoran pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga jagat paisaning Bathara Wayapura jagat Kakang Semar kula wonten dawuh. Ya to yen pancen kaya mengkono aku ora bakal selak. Aku mung mundhi dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Ah, nek ngoten kula matur nuwun. Aku tak goleki menyang endi dununging pustaka Jamus Lima Sada. Lan yen iso mupaya menyang endi dununging Petruk. Matur nuwun, matur nuwun. Kanthi swara mekaten negari Ngamarta badhe padhang sampeyan ya iso ngresiki kaliyan asma panjenengan. Aja nganti banger bacin merga digunakake dening panjalmaning mungsuh ingkang mimbanata Ndarawati ingkang ngasta pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aku nyuwun pamit. Kula kanteni anak kula. Oh. Mangkahanggo sesumbar lindo bumi gunjing gumaludo guntur ketum lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara. Ing sapa iki? Durung suwe nggonku mudhun saka Palwa ngrit Wadyabala. Lah kok ketemu ana pawongan baguse ora jamak. Ngono Nalindra muda sapa? Takon karo aku Nalindra ing awau langit Prabu Dewaningrat. Kowe sapa Raden? Aranku Raden Janaka. Raden Janaka dasar para nyata. Mlonjong botol aku mungrit Prawadyabala wigatine. Nedya ngupaya negari Ngamarta. Yen wis ketemu wujuding negara Ngamarta, Pandhawa bakal tak tingkes awit Pandhawa ora bakal duwe kekuatan. Ngerti yo? Pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Lima Sada iso direbut dening wong tuaku Bapa Begawan Dewa Kahana. Mula niatku bakal mbondo Pandhawa mbedah negara Ngamarta. Aku ingin dadi ratu negara Ngamarta, Raden. Tesmak bathuk mata mlorok ora ndedelok. Kowe ngrasani bakal mateni para Pandhawa ning ngarepe Janaka. Janaka kuwi panahing Pandhawa. Wah, lah dalah yen ngono sing edan nemoni macan. Apa abamu? Ayo, babar pisan ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke. Nanging tak pri-pri pang-pange. Kowe tak rangket mung kari sedulurmu papat. Mara jajalan Janaka legane ing atiku. Oh. Bapak Penemban, pangandika maduka menika mboten sedayanipun leres. Kok iso ngono? Nyatanipun Pandhawa kecalan pustaka Jamus Lima Sada tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang. Naminipun Raden Janaka. Kula kawon Raden Janaka minggira trajange dhewe nggih. Raden Janaka pendhita tuwa dewa kahana, kowe ingkang nyidra pustaka Jamus miang jimat Lima Sada ora mbok balik tak nggo gatheng siramu damu dadi kuwanda kowe. Mati. Kasinggihan Koko Prabu. Eneng apa? Kula sampun mangertos sinten ingkang nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Sapa Yai? Pandhita tlatah Sabrang nami Dewa Kahana. Lah kok siadi ora mbudidaya ngrebut? Kula sampun budidaya parandene cabaring damel. Lho. Siadi kalah kasinggihan mekaten. Weh lah, ora pati nduga mana kaya ngapa wujude pendhita mau? Kendhita yat mimang kadanga dewa kowe ora menang Janaka. Lajeng kados pundi? Nderek pun Kakang, wonten pundi golek jago. Mobang mangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pene panca mangsuli kandha ing ajeng Kilura Petruk kandhong bala ingkang kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal dawah wonten tengahing wana Kilura Petruk. Belani Semar malah ketula-tula uripku. Aku kaya dadak nggugu cangkeme Bagong ya ngopo to ya. Kowe nek wani ro Prabu Baladewa mati utama to. Wah, lah ora mati malah kesiksa. Kena nenggala kontal mung gumunku lho. Lek kena ket mau jam 12 kok le tiba sahmene. Iki nang dhuwur ki ya ngopo wae. Oh ya aneh men aku jan. Wes, kowe ora ngerti kiblat lor kidul wetan kulon. Mongko nang tengah alas kaya ngene iki nek nganti ana macan, ana singa. Wah, mati sia uripku gak piye iki aku arep urip. Oh. Ngandel ora. Luput singa, luput macan malah ora pangling ana buta rai biru. Mesti gendruwo iki. Wah, digletak gendruwo modar. Petro, lho, kok ngerti aku? Sampeyan sinten? Apa kowe lali karo aku, Petro? Kula niku dereng nate tepung kok lali niku pripun? Kowe tau urip karo aku. Jaman jagat iki durung ana menungsa anane bangsaning jin. Kowe urip karo aku, Petruk, sadurunge ketemu karo Semar. Tumuli kowe didudut awakmu terus dipek anak karo Semar. Eling-elingen. Walah. Sampeyan to? Iya, Pak. Sapa to? Kowe tak ajar malahan kowe. Karo wong tuane kok sembrono. Aku Jim Solontara, Gandharwa Maya ya Gandharwa Raja Bali. Wah, bapak lho. Oh, ya, Pak. Pinten abad boten ketemu kalih kula. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Piye? Saniki ngasta teng pundi? Aku urip ning kayangan. Wah, mbok ngerti aku kula melu sampeyane malah sugih. Melu Semar mingkire terus. Teng kayangan dadi dewa napa? Aku tukang resik karang kawidodaren. Oh, alah ming Pak Bon to. Aja ngece ning dewa nggih. Kowe kena ngopo, Petro? Hah? Panjenengan mesti iso maca batin kula. Yo. Kowe ribet mergo kowe dikongkon bapakmu nganti dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Klima Sada. Nggih. Petro nun mlebu ngalas jero kayening sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk, kowe tak kon malik liyane Petruk, kowe ingkang bisa bakal menehi pepadhang negara Ngamarta kono. Mbok Malik ki wong bagus. Malik kok malah saya tuwek. Ring ae pengen Malik wong bagus malah tuwek nganten kok mbok wis kajenge, Pak. Kowe tak nehi daya kekuatanku golek jeneng sakarmu aja lunga-lunga. Diloneh ana ratu njaluk tulung karo kowe tulungana ya Petro. Nggih. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang maweh gandrung. Arjuna nuntun paring adhawuh. Iki ana wong alasan ning tak sawang kok sunare mencorong. Golek kodhoke niku, Gus. Sing sumunar ki ora bathuke Bagong ning cahyane, kekuwunge. Oh, apa? Senengane yahene kok buka peksi kuwung. Mbah Dina Ndrawati ngendika muni kekuwunge. Panjenengan sinten Prabu Kresna Barata? Janaka nuntun paring adhawuh. Ngerti karo aku. Koko Prabu menika Nalindra kondhang. Kowe sapa? Nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa inggih. Ayo nek ngerti iki sapa sing mburiku iki? Raden Janaka. Sing mripate ora pener kuwi. Kula mboten tepang. Lho, karo aku kan tepung kok karo sing mripate ora pener kuwi ora tepung. Menika abdi panjenengan naminipun Gareng. Ing mripate gedhe kuwi menika Bagong. Duk, Lho, sapa Bagong? Bambang. Bambang sapa? Bambang sapa? Pak Bambang, Pak Bambang, Pak Bambang tuku gedang. Aku ora suwuk lagu kok Pak Bambang, Pak Bambang. Wonten menapa sinuwun panjenengan rawuh mriki panjenengan nyuwun tulung dhateng kula kinten ngrebutaken pustaka Jamus Klima Sada saking tanganipun pendhita ingkang nami Dewa Kahana. Edian. Lah kok diwaca kabeh lho atiku edan lan kok. Kowe iki wong pinter, nek pancen iso aku tulungono. Kula sagah. Nek kowe saguh, nek kowe nganti iso ngrebut pustaka Jamus Klima Sada mateni Dewa Kahana, kowe tak penehi bebungah. Kula mboten nyuwun napa-napa wong kula nglakoni tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning urip. Ning tak paringi panjenengan badhe paring menapa? Aku duwe plataran jembar tilas omahe Petruk ditinggal mati karo Petruk. Engko tak keke kowe ya, gelem to? Gelem ora? Mesti gelem kowe. Wah, asem ya. Karo aku kok nantang adu pinter. Ayo mesti konangan to. Sinten kok Prabu? Menene tak kandhani. Ayo to gek wis iki jame wis nyesekus iki. Ngopo nyusu-nyusu iki? Sinten kok Prabu? Mulane kok apal karo awake dhewe kae iki rak. Napa inggih saestu? Lho kandhani kok. Lho kok iso-isone dadi kaya ngono. Lah iya aku ya ora ngerti. Jebule kon niku. Oh, kowe iki arep ngandani to? Oh, Prabu senengane ngono. Isin aku. Ngandani. Ngapae kowe iki arep ngapae? Kowe arep ngapae? Kowe ngerti ra sapa kae mau? Ora ngerti. Padha aku ya ora ngerti. Ayo arep ngandani, ayo gek cekan-ceket ora. Kowe ngrebut pusaka Jamus Klima Sada kanthi sarana ingkang licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo lembute Demang Cakrawangsa kowe di. Prabu kok lenggah kene penemban. Kula menika kula pikir menika mboten wonten ginanipun. Majeng mriko kawon bali mriki nyuwun tulung, majeng mriko kawon bali mriki nyuwun tulung. Sakmenika ngaten kemawon. Nek pusaka kula beto pripun to penemban? Nyonya tampanana ngger caban. Ngrebut pusaka kanthi sarana licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo Cakrawangsa iki jagone wong Pandhawa. Iki pusaka ning tanganku Dewa Kahana. Ora. Buku ngarepe Dik. Sinuwun edian. Pendheanu Demang tuwa ning pinter nggih. Tak tampa ya nggih ngaten. Ning nek mbantu ki aja ming ketanggungan. Dewa Kahana kae sirnake sisan. Pateni. Oh inggih ngestaken dawuh. Wani to? Wantun. Mangkat to, Petro? Anu, apa sapa jenengmu? Cakrawangsa. Entahe kok kaya ngerti suwe-suwe jane. Licik, kowe luwih licik. Ora wani ngadepi para Pandhawa, kowe ngrebut pustaka Jamus Klima Sada. Sarana Mimbanata Ndarawati. Kowe arep ngapa? Aku ora nrimake kelakon mati, kowe sing mati. Tiba saka dhuwur. Sapa iki? Ana wong kok kaya becak. Becak dengkulmu mlocot kuwi. Oh ya, sapa iki? Syukur tole kowe ijik urip cah bagus. Siji karo Rata Ndarawati, loro ro bapak. Nganggo klambi apa-apa kok mesti konangan lho. Aku mung disebut, syukur tole kowe ijik urip. Ndredeg awakku terus dadi Petruk meneh. Piye? Apane, Pak? Pustaka Jamus Lima Sada diasta Sinuwun Ndarawati. Sing nyolong sapa? Dewa Kahana, Pak. Ampuh banget. Sapa? Dewa Kahana. Wah. Kahana? Nganggo dewa, nganggo dewa, nganggo dewa. Dewa Kahana. Wah, setan panuk maneh. Wah. Oh. Le mempeng le ngoyak. Sapa to ya kok bapakku sajae seneng banget ora tak cek. Sapa iki? Kok ngungsruk wae? Lah rak tenan to. Ngerti jenenge wae aku wis iso ngentro-entro. Ngapa iki? Ah, ngandel ora. Ababe kacang atom. Mongko sing seneng mangan kacang atom ki mung dadi. Oh. Huh? Anggere muni dimplok terus digiyel-giyel ngono kae. Kakang Sem. Ah, kowe nyebut kakang karo aku. Hut. Hut. Ah. Tobat, tobat. Mati aku, mati. Ngandel ora. Tobat, tobat kakang Semar nganggere ngekepok kencenge ra jamak-jamak. Wis dikekep isih dinet-net. Apa ora? Apa ora? Tobat, tobat. Oh. Gong, Semar ketemu yange kae lho. Sapa yange Semar? Oh, ora tau gaul. Mati aku. Wah, Semar, Semar ana putrane lho, ana putrane ben, ben. Tak neane jurus. Tobat, tobat. Nekat tenan tanpa cementel we nekat lho. Tobat, tobat. Salahe kurang ajar. Wong tua kurang ajar. Anggere ketemu Durga kok arep nguleng-uleng. Ngaso. Nengane. Semangkean ora. Ah! Wedan nganti ngembrukke uwet e. Bagong ora edan. Bagong ora edan. Iki kagungane bapakmu. Bagong ora edan. Bagong mumpung nganggo treneng tok aku. Ora edan. Ngapa Emer? Bali. Inggih. Ayo bali. Inggih. Ganggu gawe dulurku sing lenggah neng kene kabeh. Kumbala geni kowe. Nyuwun pamit, Kakang. Kula nyuwun pamit. Wis bali-bali. Oke, mabur. Inggih, ngestaken. Ah, edan. Semar lusuh tenan bengi iki Semar. Durga mabur kok kowe nglethakne ngarepe. Ah. Gambar kupu. Wah. Aduh, Kanjeng Ibu sampun lukar busana. Dewasrani mundur wae konangan kakakne Semar kewirangan kabeh wadyabala kon mundur Dewasrani. Nadyan kabeh wadyabala wis padha mundur. Ingkang lembut aja nganti dadi kelilip. Singkirke sak resik-resike sipate barat. Matur nuwun den pun kersa rawuh mriki. Ya. Menawi wonten lepat anggen kula ngayahi sedalu kala wau nyuwun pangapunten diagung pangaksaming langkung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.